Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bismillah. Sapating sun kumeleng Jaring kangkos pitara kasih lirik sasamira anggrek kos pitara mawe haron sekali asan kanun Neken tanah namun sembarang sisi Kelinare swara tresna kang langkung tresnanira Antara
ilahe ngawigna mastu Purama Sidhem. Ngawigna mastu Purama Sidhem silat ngrenjang jagat karana. Sirang tondo kawisesaning bisana. Sono sinawung langening kula pestu maksana stantun lambang kudu sinanturu tutur. Katela tetula tulat. Mring arep ting barat diu. Wini sida terengkang dina madama pinarti tameng lata mangyawa tekat nusananing gupita tawung rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang Purwengkata sedebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha winarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yelinaras saya karaos melajari wangrasa wani luruhing diri rasa rumangsa lan ngrumangsani lur jalma angil kaca jarwe wis rinakocah ing carita lebecik wis kagelar jroning pageliran yaiku sejatine mriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Ndara Mirang Kartika wis kinurba ketrating kawasa sahari ratri ingkang angitri bawana bawakaning dina gilur kumandi temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kangsar papat petung lantang karta mangkar toya siliram embun toya Jawa pating rembyak dadi padhang ing kutu-kutu walang atuga burung wono nyang burung tuwa dadi penanan tanpa wicalan padhang terawangan sinari sang Hyang Renang Marsumur bawani jagat mungging jagat wetan tumungup-ungup mungging kalengan wukir abang merngangah namun gajayang dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Araka katos belakanan kironing abang esmu jenar kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanam katon ijo royo-royo mangku gunung kang biru moyo-moyo pocong gunung kene mulang gentanu kasih ing prapancana minggat menggut nganti kaya gunung Makutha mega kang ketawis dangusa ingkang tasih tinwarsa angupaya buka gara Tegal Sawayi anglo sibuk tatana pedhotis nambi sendonan sesindenan mikul garulukune anggiring reja kayane sawanara pinembagan Samara manggih Sang Hyang Araka saya dangu saya nggil wis katon melok sinari jagat burung nggut papat lor kidul wetan yang kulon sinari jagat kang sami rebut-rebut jeruk kukuwung parandene tatan wonten ingkang amadani kekuning raja negari Ndarawati ya negari Ndwaraka ya sinebut Prajanegara Jenggala Manik ya negari Jenggala Pura Abanjar kelampamgan kondo saraturing mangke negari Ndarawati temati saking pulo Banjaran sinasapan toya benawi tinampi ombang samudra binang langkut kang tanpa pakut pegating manel kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakrek wawise sawane kudeping jorang corong kinepung gua sirung kinarya sesuntek silawet miwang sarang gulung wonten ugi pasisiran tersajana jembar kebukaning pasir gelar garis pinggir tanam tukang rembuyung royo-royo kanang kitri royo-royon klopo bumisipun pasiten pawurut sadengatin andur tangkar temangkar kawurian dadi gunung-gunung kepanjengan nang rangsang langit lenggak-lengguk lambai toyo kang mijil saking sendang kang pening tirtane wiline kang pinara-para nyanyi kang tinampi waduk bendung-bendung kinari angelini sawah yang pategalaning lokismo mokal pangin petani bebasan datonon kisancing Kanjeng Sela sadaya tinambalan kang murakabi panggih Bathari Silang dar pasabinan yo nyayarep misari kang pinangka pratiwi pategalan go pelujeng ing kang widhongane ambi kowe nganti kaya manglung pitanti para kependhem para kesimpara para kumantung sadotan kujiwa jinawi kulang kemawek salah sanding diri ingin ngeraja kaya te iwan sansaya ngrembaka lamun siang samyang glaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi tatanana carane kandhang aku anjing palang labet tebi saking Pundak Durjana Judi
Sangya Sanjek Seko Kapti akari ing dosa bangsa tuwin negari ing Jenggala Pura. Wana kumimbanging gunung Agung pinungsa mrastari tumurun trah tumrap sate dadi urut-urutaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet aning sesanggeman sepen tebi saking tindak sansaya sinansaya anane moman sinamatan daya dinayan sawiji mapan sejati ning jejiban kang penuju teman mawujud manunggaling cipta karasa kang sak temah babar karya kenging binasaken negaring Dwaraka nalika semelagya mancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawuger Lojinawi Gemah Ripah Kartotata Turta Raharja dasar guru kang gedhe puri padang jakate dhewe kuwusetor patu kuncarane turta kasusuring manca Brajala sinenta wau ingkang kemareng asta pusareng adil bangsa negari ing Dwarawati wenang rodanu Camodasa namani Sang Nata Dasa 10 nama wus mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Padmanaba ya Narayana nalindra pakuning bumi ing kanggung anjejekaken kautaman prisa juga lengganing madaning dampar jana datan mantra-mantra sipating Bathara Ayah Sang Hyang Bathara Suman Sang Hyang Bathara Wisnu Angijawantah binayang bayang samjaning para hapsara hapsari mulat sami seba wonten ngarsane Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna tegambar blabar yaya samudra tatanpa tebi kawistara banyak dalang harta walika sawunggaling nyangkidang kencana kang sarwarna awus sumewa wonten ngarsane Sang Prabu Sri Bathara Kresna la sinenta ingkang kepareng caket dening mangarsan muhung pepatih Rangkanata dalem negari ing Dwarawati pidalem aning widara kandhang nenggih Sang Rikana Patih Udawa ya Sang Ngrekyana Patih Kresnengkara Mlating mangke ingkang lenggah wonten sak pempengkaranipun nata ing Dwarawati nenggih nalindring mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama ya Anangka Krasana Wasi Jaladara ya Waning Pinta nalika semanten sak juga lenggah aning madyaning pasewakan negari ing Dwaraka seba wonten ngarsane Ringking Rayi Nalindra ing Dwarawati ingkang lenggah wonten sak pepengkeranipun nata ing Mandura nenggih Senopati Dwarawati sapringgar Baruci Sang Raden Harya Setyaki Raden Tambakyuda Tanggulaku semanten para kawula sambyambar mlaba wayah samudra tatanpa tepi sampun gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit para sasatatepan dukul tatanpa sela labes kathah mara seba ing jaya mledak gendera rontek umbul-umbul pitarangan dalu nalika semanten Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi bisa wanira Sang Raden Werkudara Satra ing tunggul pawenang ingkang sampun Sabtu hari cumandha wonten nagari Dwarawati mulasanggane para kawula kanca ndodho kanca ngangset nyerak kanca nyedhak kanca
puspita arum kasiring samirana Omngas manambar kandanyo Maweh araras arep maning griya Sretinan ning pasewakan busana maneka warna Puspitang udana yang manjra
Nara Narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring deca kaliwaran ler laci sireng datut Wimbo kekondo mrek Kajopena paruta ondo saparan mangambar gongas Niwang sukmana mangadili luwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Bawana langgeng sinunggi tatanabut ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Patih Kresnengkara ndadekake kaget pekenira Kakang Patih Udawa wondene jeneng Siring Sun Wiji ana ngarsaning manira Kakang Udawa ing Widara Kandhang iya Nun kula nuwun wonten amit pasang Kalimantabe tinebena ing Winodoni Dumaweng Nawang Tuwan. Pinepat ning tolak Manupadunga sinuwun. Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun. Paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihanipun Patih Udawa. Ing jawi sanget kuwatos ing manahipun ingkang abdi bebasanipun Aron Salombo pinanjering alun-alun kumider kang acaruk maras. Nanging sareng kula sampun nyumurupi tun kula sampun abel ngajeng wonten ngarsa Paduka lan Paduka sampun bagaaken wonten wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa damel cemeplong raos sing manahipun ingkang abdi ing kepatihan pun Udawa sinuwun ngambilunut nun iya Kakang Udawa ora liwat aturna tata arakiting kaprajan negara Indrawati samendhang aja nganti ingkang karemben Kakang Udawa. Iya Nun.
menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula badhe matur wonten ngarsa paduka Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Menawi paduka ndang bab tata rakiteng kaprajan sinuwun saestu kula kinten sadodatan badhe nguji wani awit para kawula sami sayuk seka kaptya kaluhing nusa bangsa tuwin negari ing Dwaraka. Mandhapipun pateng para abdi keprajuritan ingkang boten kendhat anggen tansah gladhen ulah kridhan ngameran. Sawanji-wanji Praja Paduka katemping marang muka tartemtu boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun. Ing abdi kepatihan pun pate udawa remuk asawerna putung sumangga kabandhemna sinuwun. Kawula nuwun inggih. Yo Kakang Udawa gawe bombong lan marem teka jangkep dadi aturmu Kakang ora liwat pakaran ingkang utama wae tindakna selawase urip. Iya sinuwun. Nanging nun mangke dereng lan sak sampunipun kemarang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Kakang Udawa tak tampa tiba sepadha-padha ora lewat prayogakna anggon mulungguh ya Kakang. Nun sampun boten kerang pragi biswanipun ingkang abdi ing kepatihan inggih ingkang abdi pun Pati Udawa Sinuwun nun iki Setyaki padha kanthi raja sapraptane Siadeng Garba Ruci. Kula nun amit masang kalimantabi tinebena ing ila beni dumawah ing tawang tuwang linepat ing tolak sari Koko Prabu. Wantara den wentes sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Anggen paduka miji dumateng biswanipun ingkang abdi ingkang Rayeng Garba Ruci Kasenopaten. Wilujeng sowan kula mboten panggelangan setunggal punapa kemarang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya setyake tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang wae tanpa nono sartane prayogakna nggon mulungguh. Kawula nuwun iki sampun sanget anggen kula pun ditadosna jimat paribe dayana ing kasantosanipun ingkang rayi ing Garba Ruci Koko Prabu. Lan sampun boten kirang praygi biswanipun ingkang rayi pun tambak yuda wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kawula nuwun iki miwah Koko Prabu Baladewa anggen katemben rawuh wonten Praja Negaring Ndorowati kula ngaturaken pambagya raharja miwah sungkem kula mugi kunjuk Koko Prabu. Ya jagat pangestu ngurwayah para jagat Patendra Jaladewaku. Tala. Yo Kresna. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndorowati, Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Siadi miji kelawan sowanipun Kakang nggonku sowan ana ngersani Yayi Prabu Ndorowati. Wektu dina sak mengko ning Datulya Praja Negara ing Dwaraka. Kresna pambagya raharja wis tak tampa. Wis kunjuk ana ngarsanipun Kakang ing Mandura rawat salam taklimipun Kakang wae tanpa nono. Yayi Prabu. Inggih sampun sanget anggen kawula pun ditadosna jimat tuwin damel bombong manahipun ingkang rayi. Yo. Mboten langkung kaprayogakna anggen paduka lenggah rawuh wonten Praja Negari ing Ndorowati. Yo Kresna. Ora kurang prayoga pratanipun Kakang ana ngersani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi Prabu. Ya jagat pangestu ngurwayah Bathara jagat. Koko Prabu Kresna kepiye? Nun mangke to. Paduka mriku anggenipun rawuh wonten Praja Negari Ndorowati nggadahi geganjelaning manah menapa? Lungguh sik. Yayi Prabu takon sing kaya mangkono ki tegese piye? Nuwun sewu. Mboten kateges kula menika kumawanten, mboten kateges kula menika badhe lancang. Maos surasaning paduka anggen paduka paring sasmita wonten ngarsanipun ingkang Rayeng Ndorowati. Anggen paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa minggah wonten ing Datulya Praja Negaring Ndorowati menika kula sawang saking mriki katingal paduka nggadahi surasa ingkang kirang prayogi wonten menapa Koko Prabu? Walah dalah. Yo. Kresna wah aku Ntiadi kok ya kaya kowe. Pancen nyata kondhange padha nyebutake Kresna ya Nalindra Ndorowati ketitis Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi ora mung kandhek ning pangucap nanging pancen bekal
pekabaran sing kaya mangkono kuwi kababar dadi pangarti. Ketitik lagi wae pun Kakang munggah ana ing dapure Praja Negara Ndarawati, pun Kakang urung matur ana ngersani Si Adi. Nanging Si Adi wis tanggap ing sasmita. Wah edan lantip tenan panggrahe tamu Kresna. Inggih. Pramila. Tinimbang ing mangke damel tumangsa tuwin sangga runggi paduka saderengipun kula ndangu dhumateng pun Werkudara. Kula suwun unek-unek paduka ingkang dados ganjelaning manah paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula suwun sakmenika paduka paring dawuh. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Kresna, kula wonten timbangan. Janjanipun Kakang iki duweni tandha pitakon ana ngersani Jadi. Pun Kakang arep takon. Inggih. Tuwa tandha pitakon sajroning atine nata ing Mandura Prabu Baladewa. Wasana Saptahari kalungguhan iki mengko pun Kakang nampa kabar, pun Kakang nampa sasmita lumantar ya kuwi Wadyabala sartane kawuling Ndarawati ingkang nalika semana padha sowan ana ing negara Mandura. Nalika semana pun Kakang krungu ature bebakulan, krungu ature wong ingkang dodol ana ing pasar negara Mandura. Ingkang ora liya jaba ingkang matur kaya mangkono kuwi mau kawula negara Ndarawati padha ngandhake sartane padha duweni rembug yen to wusana 7 dina genep dina sakmengko iki kadangku ing Werkudara ya kadangku ing Jodipati ya adikku ing Tunggul Pawenang ya Panenggak Pandhawa mapan ana ing Praja Negara Ndarawati. Kresna perkara iki dadi tandha pitakon sing ora iso tak empet, ora iso tak bendung, kudu tak aturke ana ngersani Yayi Prabu Kresna. Lah, jebul kasunyatane mbasan pun Kakang nitik ana ngersani Yayi Prabu Ndarawati, pekabaran ingkang padha diaturake dening kawula Ndarawati ingkang mapan ing Praja Negara Mandura kuwi mau pancen bener. Pekabaran sing tak tampa kuwi mau teges ora geseh, sartane ora goro, sartane kasunyatane padha kelawan pekabaran sing wis tak tampa Kresna. Inggih, kados pundi? Lah kuwi Werkudara wis mapan ning kene. Marata diake dangunan Kresna. Wigatine Werkudara kuwi apa pun Kakang tak krungu. Kena ngapa kok Werkudara dadi cumandha mapan pirang-pirang dina ning Praja Negara Ndarawati. Inggih Koko Prabu mangke rumiyin. Menapa kula dipun parangaken anggen kula badhe dangu dhumateng pun Werkudara. Lho, lah monggo. Inggih. Awit kula kinten menawi kula ndangu Werkudara menika dados inggih menika kinarya wangsulan nanggen paduka nggadahi tandha pitaken ingkang kados mekaten wonten ngersanipun ingkang rayi. Ya, murta jagi tak sumanggake Kresna. Anjra ingkang puspita rum kasilireng samirana mrek sekar kaptung ngas kandano mawe araras arat naning triya
Werkudara kadangipun Kakang Jodipati Dimas Bratasena Wijasena wis 7 dina genep dina sakmengko si Adi cumandhak mapan ana ing Parajanegara Ndarawati nanging jerone 7 dina sakmengko iki durung ana nadyan seklimah ature si Adi ana ngarsanipun Kakang Werkudara ana wigati apa Dimas 7 dina kepungkur si Adi sowan mrene kanthi kahanan sartane ndak sawang kaya cawus guayane si Adi ing tunggul pawenang ana apa Werkudara marata diage matur ana ngarsanipun Kakang Werkudara ndak sawang kok kaya katon sungkawa saka liringing netrane si Adi kaya-kaya nyimpen sartane ngampet rasa kuciwa Werkudara ning apa Bratasena eneng apa Dimas matur ana ngersanipun Kakang ya matur ana ngersani Yayi Prabu Kresna kabeh perkara ku ya ora bakal rampung yen to mung dienggo meneng kabeh perkara ku ora bakal iso diliwati yen to si Adi Werkudara ora taren karo wong tuwa piye matur Werkudara eneng apa mbok matur to Den mbok paring dawuh wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Bathara Kresna wonten perkawis napa ingkang garwa Sang Dewi Arimbi Purik wonten pringgondani menapa pripun teka rawuh wonten mriki kok katingal sungkawa surasanipun kados mekaten niku kados pundi wonten napa Den Gage matura iki diperesani kawula akeh ingkang padha sibuning Prajanegara Ndarawati aja ngasi mengko dadi tandha pitakone para kawula negara Ndarawati Werkudara Kresna kakangku yu sing gedhe pangapuramu yen to mapanku ning Prajanegara Ndarawati mung gawe repote jlitheng kakangku Ndarawati suaramu tokno Werkudara swara ingkang kumembeng kaya mangkono kuwi mau aturna ngarsanipun Kakang ening wigati apa Werkudara kowe iki satria gagah pideksa kowe iki Senopatine Prajanegara Ngamarta aja kaya mangkono kowe iki dadi panenggahe para Pandhawa 5 cacahe kae nek ora kowe sing ayomi ora bakal iso slamet ora bakal iso sembulur Pandhawa tak kira ora bakal urip tekani seprene yen to tanpa anane Werkudara lah saiki malah si Adi ninggal kelawan kanane para Pandhawa Pandhawa mapane ning negara Ngamarta si Adi malah mapan ning negara Ndarawati Werkudara aja kaya ngono Dimas aja kaya ngono Werkudara Jlitheng kakangku aku njaluk pangapura yen to anane Werkudara mapan ning kene satane yen to aku mengko matur ana kersaning Kresna kakangku bakal gawe repot sartane tak kira mengko Kresna kakangku bakal tuwuh rasa sengit karo Werkudara ya jagat pangestu karo Werkudara Kresna kakangku apa sing jeneng Pandhawa Klanata Ndrawati kuwi ibarat kereta jaran sak kusire yen to Pandhawa duweni wigati sartane Pandhawa kepengin ngiyup kamukten sartane pengen tetarenan ya tarena ana ngersane Ratu Ndrawati jernyatane iki aku ki minangka pujangga negara ing Ngamarta lah saiki matura aja kaya ngono Werkudara yen tak aturi si Adi ora jangkep nggonmu matur ngersanipun Kakang ing Ndrawati mengko ndak kira aku uga ora bakal jangkep nggonku menehi dawuh sartane nggonku menehi atur ana ngersane Werkudara yo nang ngopo mbok keparengake rada maju nggonku sowan ya ora dadi ngopo yen to pancen ancasmu kepengin matur ana ngersanipun Kakang ndak keparengake nggonmu maju ana ngersanipun Kakang sartane nggonmu nyaket
anggonmu Swanara Saning nata Mandura ya nata Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna Werkudara tak sumanggake. Ana patamira ingsun prihatin waspagung mijeng tuh dahatan po karya sangkang rinemakan Gusti kang renu sasekarno Kresna kakangku sing gedhe pangapuramu nggonku arep matur nekersamu nglumpruk kaya ngene kananku Werkudara Siadi kuwi satriya aja duweni rasa kang kaya mangkono sartane yen to kepengin matur marata diake matur ana kersanipun kakang yo aku tak matur kersane Kresna kakangku babagan kanan praja negara Ngamarta ingkang wis ana tulung candra dina samangka iki kahanane bebangri sartane kaya-kaya negara Ngamarta ketampan paling jawata negara Ngamarta ketekan dahuru akeh sangyaning para kawula negara Ngamarta ingkang esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan ngasih bingung nggone barep kakangku golek srana waliyaning praja negara Ngamarta nanging malah seprono seprene negara Ngamarta tak rasa durung bisa malu ya nirmala temah jati temah mulya malah uga akeh sangjaning para nayaka punggawa negara Ngamarta ingkang padha ditundhung minggat dening barep kakangku ingkang disababake merga negara Ngamarta ingkang ketaman paceklik ora ana ya kuwi sawijining sarana kanggo ngganepi sandhang pangane para kawula negara Ngamarta akeh ingkang padha ora entuk bayar nggone nyambut gawe mekasan akeh ingkang padha dilereni saka penggaweane jeneng senajan to kaya mangkono mau mbarep kakangku wis jabel pranata hukum ingkang kaya mangkono ning praja negara Ngamarta ancase mbarep kakangku negara Ngamarta kuwi kepengin dadi wujuding negara ingkang sampun kudu iso ngayomi sartane ngayemi ana kersane kabeh para kawula sanegara Ngamarta lan sakiwa tengening negara Ngamarta nanging seprono seprene syarat sarana urung ana siji wae ingkang keduga bisa gawe sarana waliyaning praja negara Ngamarta akeh para ambung tali ing padha gagal panen akeh para bakul-bakul ingkang padha bangkrut akeh wong-wong ingkang duweni pambudidaya kabeh wis tumpes ludes keles tanpa sisa malah kawula cilik sing padha ora duweni derajat lan pangkat malah nalika semono padha kalah sartane padha rusak akeh sing tekaning pati
ketuga uga ana sing padha Kresna kakangku kepiye kahanane kaya ngene iki? Aja nangis, Werkudara aja nangis. Aja nangis ditata sing tenanan. Sing sareh atine Werkudara. Tak omong ya Werkudara, wong lenang kuwi aja kulino sartane aja gampang ngetokke banyu larangan. Banyu larangane wong lenang kuwi ana loro. Banyu larangan wong lenang kuwi ana loro Kresna. Inggih. Apa wae aku tak krungu mbok menawa iki bisa tak nggo pembelajaran ning negara Mandura. Inggih. Banyu larangan kuwi sepisan. Ya kuwi ponang waspa utawa iluh. Kuwi ingkang ora kena gampang ditibake dening wong lenang. Teges dadi wong lenang kuwi aja sok gampang nangis. Mergo ngene, wong lenang kuwi nek gampang nangis dadi wong lenang kok cengeng kuwi nangisan kuwi mengko kuwi bakal gawe ringkihe balung sartane daging ingkang renggang. Yo. Kuwi banyu larang ingkang sepisan. Teges wong lenang kuwi aja sok gampang nangis. Dadi wong lenang kuwi weruh apa sithik nangis kuwi ora kena. Sing ping pindhone banyu larangan ingkang kaping 2, banyu larangan ingkang wujude kenthel. Apa kuwi? Menggerien kala wau toya larangan kang sepisan menika ilo. Ya, banyu larangan sing sepisan tegese ilo. Dadi wong lenang aja gampang nangis. Inggih. Sing ping pindhone. Banyu larangan iku wujude kenthel. Dadi wong lenang aja seneng ceracrut turut dalan. Iya. Tegese ngene. Banyu larangan ingkang kaping pindho kuwi mau kudu diwadahi kanthi primpen lan kudu diwadahi kanthi permati. Merga iso uga banyu larang ingkang diguwak sedalan-dalan kuwi mengko nek nganti kleru sing ngadahi. Nek umpama sing madahi ki mung wong wedok sing ora duweni tanggung jawab, malah mesake karo jejabang bayi ingkang mapan ana ing sak madaning banyu larang ingkang loro kuwi mau. Iya. Marata matura. Pun Kakang wis isa nampa. Mengko pun Kakang bakal paring ya kuwi dawuh nang ngersane kadangipun Kakang Jodipati bab perkara kahanan praja Ngamarta ingkang kaya mangkono. Nanging aku tak takon sababe apa teka negara Ngamarta ketaman dahur ingkang kaya mangkono Werkudara? Kresna kakangku, Werkudara piye? Apa yen aku matur ora gawe dukane jelideng kakangku? Dudu pambegane nata Ndarawati, merga pun Kakang ngerti. Pandhawa kuwi duweni bot repot. Yo, Narata diake matur sababe apa negara Ngamarta teka dadi taman pagebluk kang kaya mangkono. Anane negara Ngamarta ke taman dahuru. Anane negara Ngamarta ke taman pagebluk mayangkara ingkang kaya mangkono. Ora liya kejaba mung disababake oncate wujude pustaka jambus yang jimat Kalimasada. Kresna, piye? Ora kejaba mung disababake oncate wujuding pustaka jambus yang jimat Kalimasada. Kresna kakangku, walah jagat pangestu ngara. Pangestu karo Werkudara lha kok dadi kanane kaya mangkono. Kresna eneng apa? Nuwun sewu. Menawa wadu Kanjeng Kaka Prabu wau mboten midhanget aturipun Werkudara. Lho. Perkara dladha nggone pun Kakang Linggo saka Werkudara. Eneng apa? Apa ingkang nyababake negara Ngamarta ke taman pagebluk? Nggih. Negari Ngamarta ke taman pagebluk awit saking oncatipun wujudipun pustaka jamus yang jimat Kalimasada. Wela. Walah.
jagat pangestu wayah para jagat Werkudara. Werkudara. Bule kakangku apa? Wah, lah kok iso? Lah kok teko iso dadi kaya mangkono kanane. Wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada oncat saka negara Ngamarta piye ceritane? Sababe oncat apa? Baladewa kakangku. Yen ton Werkudara mangerteni sababe oncate pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada, tak kira ora bakal kaya mangkene kanane. Sebab mesti wae yen to Werkudara ngerteni oncate menyang endi, aku ora bakal sambat ana ngersane Jlithang kakangku. Lah Werkudara saiki ngene. Kepiye Kresna kakangku? Kanan negara Ngamarta wis kaya mangkono kahanane. Iya. Lan pun kakang uga wis nyawang kanthi permana jati. Yen to ature Si Adi Werkudara kuwi mau ora goroh teges padha karo kasunyatan ingkang dumadya ning praja negara Ngamarta. Iya. Banjur kepiye? Sing tok karepke apa? Sing tok pingin saka kahanan negara Ngamarta ingkang kaya mangkono ingkang disababake saka oncate pustaka. Sing tok ngarepke apa? Aku mung kepingin Kresna kakangku tak suwun supayane goleki wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada. Kose, aku kok kaget bareng krungu aturmu sing kaya ngono. Piye? Aku mbok kon goleki wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada ngono ya? Iya. Aku tak omong ya Werkudara. Negara Ngamarta ingkang ketunggon wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada kuwi teges negara ingkang ketunggon wujuding wahyu. Negara Ngamarta ketunggon wujuding wahyu. Wahyu apa lho? Pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada sak mengko mapan ning praja negara Ngamarta kuwi dadi wahyune para Pandhawa. Kamangka ngene, sing jeneng wahyu kuwi ora kena dijaluk, sing jeneng wahyu kuwi ora kena direbut. Aja kok direbut meksa wae arep njaluk wahyu wae ora kena. Lah saiki Pandhawa wis ketunggon wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada teges Pandhawa wis ketunggon wujuding wahyu. Pandhawa wis ketunggon wujuding kanugrahan. Monggo sing jeneng kanugrahan kuwi bisane langgeng. Sing jeneng kanugrahan kuwi bisane kepenak sartane jenak nggone mapan ana ngersane sing ditunggoni ya sing dilenggahi ya teges sing dimong. Kuwi waton ingkang jaga kanugrahan kuwi mau pinter. Lah aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Pandhawa wis nglakoni tumindak apa? Pandhawa wis nglakoni tumindak becik apa? Lan Pandhawa uga wis nglakoni tumindak ala apa sing wis dilakoni karo Pandhawa. Ayo wangsulan. Wangsulan Werkudara. Alah ning kene ming bunglon kok. Ngokan ngongkon wangsulan. Lho, menengo Setyaki aku tak ngrungokke rembuke. Urung mangsaku kok bareng tak pitung-pitung walah dalah edan ladalah. Oncate pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada kuwi ana gandeng janenge karo negara Ndrawati. Arak ya ngono to Kresna. Lah inggih. Lah napa ngoncate wujude pustaka ki saka tangane Pandhawa dhewe lah kok malah rene njaluk tulung. Ana ngersane Ratu Ndrawati kuwi sambung rapete apa? Saiki wangsul ana luwih dhisik. Pegawean apa tumindak apa ingkang wis dilakoni karo Pandhawa? Kresna kakangku, piye? Sejatine yen to aku arep matur nang ngersane Jlithang kakangku ndak kira mengko bakal mbebangeri asmane para Pandhawa. Lho sebabe apa? Wah, pakaryan iki ngembet marang asmane Puntadewa kakangku. Teges ingkang bakal taturake iki tumindak ingkang ora prayoga ingkang wis nalisir saka angger-unggering kautaman. Tumindak apa? Sapa sing nglakoni? Apa perangane Pandhawa, apa kawula negara Ngamarta, apa nayaka negara Indraprastha?
Tuminta ingkang ora prayoga iki mau ditindakake dening adikku Sedewa ya ora giling Pandhawa. Lho. Tuminta ingkang ora prayoga apa sing dilakoni karo Sedewa? Wah, Sedewa nggih Bang. Garwa Jodipati. Teges bojoku ya Arimbi wis laku sedeng karo Sedewa. Lah rak apa to Wedara? Lho. Wah, edan. Koko Prabu midhanget piyambak. Yo, wah edan. Wah, lah jebul mau kandhek ning pangucap. Nanging ora kababar dadi pakarti. Sing jarene Pandhawa kuwi satriya. Ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ning nyatane perangane Pandhawa wae demenan kaya ngono kok gek prayoga. Wah, lah tidak habis pikir kula kok Prabu. Kakang Udawa piye? Wah. Monggo Raden Sedewa menika menawi dipun sawang saking masuryanipun menika piyai ingkang suci. Mboten tau tate tumindak ingkang rena-rena. Alah sing ngomong sapa gombal kuwi ya. Kowe mek nek urung nyumurupi kanan sing sak nyatane wae Udawa. Lho, kawontenan kados pundi? Wah, lah kok dadi kaya mangkono lakone para Pandhawa. Werkudara, Kresna kakangku apa? Saiki ngene. Pidhangetna aturipun Kakang. Oncate wujuding pustaka kuwi ora bakal iso bali ana ngersane para Pandhawa nek ora Pandhawa ingkang dandani pakartine dhewe. Banjur carane dandani pakarti kepiye? Lho. Piye to iki Werkudara? Werkudara ngene. Tak jarwani. Menungsa urip ning alam padang kuwi dikandheni wujuding mutiara. Menungsa dikandheni wujuding mutiara. Iya. Tegese piye? Menungsa urip kuwi sepisan duweni nalar. Ya teges duweni akal sartane uga duweni pikir. Kuwi ingkang sepisan. Ping pindhone menungsa kuwi duweni ati. Duweni rasa pangrasa, menungsa duweni rasa murat sarira angrasa wani. Puruhing diri rasa rumangsa lan ngrumangsani lir jalma nginukaca. Kuwi menungsa. Iya. Teges menungsa kuwi yen to duweni pikiran. Teges menungsa yen to mikir bab suwijining perkara. Kuwi menungsa uga kudu nggunakake atine, uga kudu nggunakake rasa pangrasane. Menungsa kuwi duweni akal. Ya akal kuwi ingkang sinebut mutiara, mutiaraning menungsa kuwi ya kuwi ingkang tansah digawa sartane dadi sanguripe menungsa kuwi ya akal kuwi. Teges ngene, Siadi arep urip kepenak kuwi mung gumantung saka pikirane Siadi dhewe. Nanging Siadi yen to arep urip ngrekoso kuwi uga mung gumantung saka pikirane Siadi dhewe. Teges yen to akalmu apik, uripmu bakal kepenak. Nanging yen to akalmu elek, uripmu ya bakal ngrekoso Werkudara. Lah saiki ngene. Pandhawa lah kok ora dadi ora nggunakake nalare. Malah nganti Sedewa tumindak kaya ngono. Iki ya wong kepiye lho Werkudara iki ya wong kepiye? Ndhe bojo kok ya ora diugreh ning omah. Ditoke lunga separan-paran, dicolong adimu dhewe. Goblok tenan. Setyaki sabar. Kula niku jengkel kaya. Untungno bojo kula pun saged kula jak wangsul niki. Dadi pun enten sing perhatian kali kula. Saiki pikiran gunakno akalmu, aja mung delogak-delogok kaya ngono. Kowe arep ngegonggongke apa? Kowe arep ngegonggongke leh Pandhawa sinebut satriya suci ngono apa piye? Kowe arep ngegonggongke Pandhawa utusaning dewa ngono apa piye? Kowe arep nggunakake, kowe arep ngegonggongke lehmu, kowe arep ngumukke kowe dadi utusaning Gusti Mbrasta Angkara Murka. Saiki sawangen ngilo nyawang karo githokmu dhewe Werkudara.
sing adat saben Pandhawa mbrasta angkara murka sayangkara murka sing dibrasta dening para Pandhawa mapan ning anggane para Pandhawa dhewe pikiran Werkudara Kelepat lunga nganti kae kajengipun Pandhawa niku nek mengarep ngegung-gungke karo len duweni jeneng apik niku ya iso dadi jeneng elek lah iya iki kajengipun mikir Werkudara mriku kajengipun mawas dumateng diri pribadinipun piyambak jarene wis ketunggon ngilmu kasampurnan kok ora iso njaga kanan negara Ngamarta dadi kaya mangkono ngolah dalah Kakang Udawa wonten timbalan kadhawuh senajan to kepiye wae Werkudara kae kudu ditonton kaya ngapa kanane inggih pun Kakang duka kaya mangkono kuwi mau merga pun Kakang gatekke sartanipun Kakang tresna ngersane para Pandhawa izin pun parang padha kados pundi tatanen barisaning para kawula ingkang padha gantung seba tak rasa bakal ana dayoh ingkang teka ning Prajanegara Ndrawati Kakang Udawa wis tak kendhawuh suwun Medun Suwang Ratu Malang Krek. Iya, iki.
Sinawati jagat pinari among maklum mbak tambah ing samudra kali lumut ambra panggang awito dedenjeng denjengan yang satelek rumangsane apa? Sowan ngersane ratu kondang Bintara Titis Sanghyang Bathara Suman kok dilajikan njuget-njuget sak geleme dhewe. Ayo, Pak. Nyuwun pangapunten sinuwun. Wah, astagfirullahaladzim. Dangunan Kresna, dangunan. Inggih kok, Prabu. Kula sawang Nalendra menika kok wah sajakipun Nalendra ingkang dugal kewarisan. Lah iya. Disawang saka wandane wis kaya ngono. Dangunen. Inggih. Nek pancen Nalendra kuwi mau mbok menawa arep gawe tentrem negara Ndrawati, si adhi kudu nulungguhi Bawa Laksana minangka Nalendra. Inggih. Nanging yen tanane ratu kuwi mau prapta ning praja negara Dwaraka mung arep gawe kanan kisruh, mung arep mbuthek banyu bening kanan praja negara Ndrawati minggira. Wak jajahe nenggala matane kuwi. Inggih, inggih. Kula aturi sarih rumiyin Kakang Prabu. Ya. Nun mangke sinuwun. Sampun ngantos kinten kula tumambung yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Jengandika paduka menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun sinuwun? Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ngila duli dumawang tawang dewang. Linepat ing tolak manung sinuwun. Nuwun mangke. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi kula tadhah wadana saderengipun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepoto paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna Indrawati. Inggih kula tampi dawuh sami-sami. Nggih. Salajengipun
mbok bilih Paduka Sudya mestani dhateng jasad kula awon tanpa warni kula menika nalindra saking negari ing Gubuk Penceng wonten ing jejuluk kula pun Prabu Bondan Sumirat Prabu Bondan Sumirat nalindra Gubuk Penceng ha iki lakar kalorsan mekaten lajeng menapa wigatosipun wondene Paduka sowan wonten Raja Negaring Ndarawati sinuwun nuwun mangke kula menika awon-awon sowan wonten Negaring Ndarawati menika nembe sepisan menika inggih wah lha kok dados kawontenanipun elok kados mekaten wah edan Negaring Ndarawati menika kula kinten namung negari alit jebulane katranganipun Negaring Ndarawati menika nalendra ingkang jajanipun menika wah ombo saestu sinuwun ombonipun Negaring Ndarawati menika ngungkuli ambanipun lapangan badminton inggih tak kira arep saru kuwi mau ambane Negara Ndarawati ngungkuli ambane apa dangunan Kresna inggih kula ngaturaken panuwun awit pangalembana Paduka inggih sinuwun lajeng menapa ta wigatosipun wondene Paduka rawuh wonten mriki sinuwun lho mangke sowan kula ingkang sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk inggih kula tampi ngiras pantes kula tetinjuh kawilujengan wonten negari ing Ndarawati mugi-mugi Gusti kula sanata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna tansah manggih kawilujengan. Inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa windan. Nggih. Ndung kawing ingkang angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula dipun utus dening Ratu Gusti kula. Inggih menika Nalendring Sonya Wibawa inggih menika pun Prabu Belgeduel Beh. Mangke riyen dos pundi sinuwun Paduka mriku Nalendra iki kula mriku Nalendra ing negari Gubuk Penceng kula pun Prabu Bondan Sumirat Paduka menika Nalendra nanging tasih nggadahi Ratu Gusti menika nuwun sewu teges negari Paduka negari ing Gubuk Penceng menika negari jajahan lho mboten negari kula Gubuk Penceng menika sanes negari jajahan menika babar pisan mboten nanging pendak-pendak sasi, pendak-pendak condro negari kula ing negari Gubuk Penceng mriku sedaya kawula negari Gubuk Penceng sami asung bulu bekti glondong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni wonten ngersanipun Nalendra ing Sonya Wibawa inggih sesembahan kula inggih menika pun Prabu Belgeduel Beh lah menika tegesipun Nalendra negari Paduka menika negari jajahan katitik saben-saben candra pendak-pendak sasi dipun dawuhi supados asung bulu bekti glondong yang pengareng-areng wonten ngersanipun Nalendra ing Sonya Wibawa lho mboten sinuwun mboten negari kula menika sanes negari jajahan negari kula menika madeg piyambak negari kula menika merdika nanging pancen estu kula menika Nalendra tetelukanipun Nalendra ing Sonya Wibawa pun Prabu Belgeduel Beh lah menika teges negari Paduka menika negari jajahan mboten wah jan rumangsaku kok negari kula menika sanes negari jajahan negari kula menika madeg piyambak negari kula menika merdika mboten wonten ingkang jajah VOC lan sak manunggalipun mboten wonten stokno wae ora modar dhewe engko kandhani ngayale ngeja mriko napa banget ngeja iki banget wah sajaipun Nalendra wingking Paduka menika Nalendra saking tlatah Gunung Kidul ndasmu kuwi Ratu Mandura atik rumangsamu apa warat ketinggal saking logatipun Prabu Bondan Sumirat wonten dawuh apa wigatimu Ratu Gustimu Prabu Belgeduel Beh Nalendra ing Sonya Wibawa dawuh karo kowe utusan supaya nek kowe sowan mrene ana wigati apa mangke riyen kula piyambak mboten wantun menawi kula badhe nyuwek
druwanging nawala surasaning surat ingkang sampun dipun paringaken wonten kesanipun ingkang abdi. Teges sowan kula mriku wonten mriki namung sewates kula badhe ngaturaken sawijining nawala saking Ratu Gusti kula Sinuhun Prabu Belgedwelbe. Samangke kula aturi nampi lan kula aturi nyurasa isining nawala menika sinuwun. Imrawi mengkaten sakmangke wekdal menika ugi kula suwun wujuding nawala badhe kula surasa sinuwun. Monggo kula aturi nampi Sinuwun Durwati. Nalendra Mbak Marwa sing sang kateka mulung Nalendra Mbak Marwa sing sang kateka mulung mangrombak ing wadya Agus manten nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang anyurasa wujuding nawala ingkang den paringaken den aturaken dening Nalendra Gubuk Wenceng nalika semanten tinampi nata ing Ndrawati den surasa urut siji mbaka sawiji nalika semanten surasaning nawala mboten sanes kejawi namung wujuding nawala penantang perang wujuding nawala penantang saking Nalendring Sanya Wibawa inggih menika Sang Prabu Belgedwelbe nalika semanten wonten surasaning nawala ingkang nyuraosaken bilih sakmangke negari Ngendraprasta inggih negari Ngamarta sampun bedhah lan ingkang dados ancas tujuanipun Nalendra ing Sanya Wibawa tansanes kejawi namung negari Ngamarta Ndrawati Mandura lan negari Ngastina ingkang juga badhe dipun bedhah dening Nalendra Sanya Wibawa nggih Sang Prabu Belgedwelbe nalika semanten Sang Prabu Baladewa ingkang ugi tumut nyuraos surasaning nawala nalika semanten dadya duka yasinipun Sang Prabu Baladewa biang satala edan malaning Ratu Iblis lanat strayoli binatang parat menungso ratatanan manus maring jajalanat sondel meker mentel meres Prabu Bondan Sumirat wonten dawuh sinuwun kula mangke menika sinten teka abenajeng lan ingkang abdi pun Bondan Sumirat inggih Nalendra Gubuk Wenceng lekna mripatmu gatekna gobokmu ya iki nata Mandura Prabu Baladewa iki kadang werdane Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Wah. Menika sinuwun Baladewa Mandura dasar kemara nyata. Wah. Wah, edan-edan iki sinuwun Baladewa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun tak tampa ning tampanana idune Prabu Baladewa. Liripun kados pundi? Aku tak takon karo Dapurmu. Aku tak takon karo kowe. Jroning kowe nggawa wujuding nawala iki mau kowe maca apa ora isining nawala? Mbok buka apa ora nawalane? Lho mangke riyin. Kula menika nayaka negari ing Sanya Wibawa ingkang setya bekti wonten ngarsanipun Gusti kula Prabu Belgedwelbe. Sengara kula wantun nyuwek druwanging nawala tumuli kula surasa wonten tengahing margi kula menika mboten badhe wantun sinuwun. Bagus. Bagus. Tegese pancen kowe iki duta kongkonan sing bisa dipercaya Bondan Sumirat nanging kowe ngerti apa ora surasaning nawala iki mau ora kejaba mung nawala penantang perang ingkang ngandhake Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Belgedwelbe kuwi arep bedah negara Ndrawati lan ora mung negara Ndrawati sing arep dibedah negara Mandura arep dibedah lan surasaning awung ngandhake yen ten negara Ngamarta wis kelakon dibedah dening Dapuramu ya Ratu Gustimu Prabu Belgedwelbe. Lho, lajeng paduka-duka wonten ngasanipun ingkang abdipun Bondan Sumirat. Bondan Sumirat wonten dawuh. Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Belgedwelbe kon tekane tak idonane cangkeme.
Ladalah edan-edan. Walah. Ya Prabu Baladewa ya. Saiki ora tak tutup-tutupi. Sejatine aku uga mangerteni surasaning Nawala yen to Nawala kuwi wujuding Nawala penantang perang. Ingkang kedua tak aturaken ngersane Prabu Sri Bathara Kresna ayo. Mula saiki ora sato-ato, ora sah kesuwen. Tinimbangane mengko Wadyabala negaring Sanya Wibawa dadak tekan negaring Mandura mumpung kowe eneng kene sisan ayo. Kowe manuta tak bondo tangan wak krincung sikilmu tak lebokke pakunjaran bajingan. Atiku Kresna, Kresna. Kakang Prabu kula aturi sareh. Ya Yayi Prabu wah. Sing gedhe pangapuramu. Ning atas iki ndatul Praja Negara Ndrawati. Iki kahanan Pasewakan Agung teka pun Kakang Asi nesu ingkang ora isa tak bendung meneh. Inggih. Mboten dados menapa jenyatanipun pendak-pendak Paduka rawuh wonten mriki, pendak-pendak Negari Ndrawati ngawontenaken Pasewakan. Tumuni Negari Ndrawati nampi dayoh Nalindra saking tlatah sabrang. Sampun dados adat sabenipun padukan Jengkaka Prabu Baladewa menika duka wonten madaring Pasewakan. Yo. Apuranen pun Kakang Yayi. Mboten napa-napa. Walah. Malah dadi ngrepoti Yayi Prabu Kresna. Lho, nek mau ngrepoti mawon paduka menika pun ken biyen ngrepoti kula. Ngaten. Ngaten lho. Ora iki aku ora sida nesu karo Bondan Sumur, aku malah nesu karo kowe. Ih, mboten. Menika namung gegojengan mawon kok Prabu. Ya. Wah, banjur piye iki? Malah Negara Ndrawati uga arep dipedhah dening Prabu Belgeduel Beh Nalindring Sanya Wibawa. Kamangka nawala penantang perange wis diaturke nang ngersani Siadi pun Kakang uga wis nyurasa dhewe. Nganti Negara Mandura arep dipedhah. Aku ki ratu sing ora tau mambu penantang. Lah kok dadi Nalindra wujude kaya manuk kuwek kaya ngono mawon nantang karo Prabu Baladewa malah. Sampun to kula aturi sareh. Setyaki wonten dawuh. Pun Kakang dawuh lawan Siadi, kados pundi? Bubaring Pasewakan iki mengko golek ana ngendi dununge Werkudara. Mekaten. Menawi sampun kepanggih Kakang Panjodipati. Kanthi neng supayane jaga kahanan praja Negara Ndrawati aja ngasi mengko kelakon dibedhah dening Nalindring Sanya Wibawa Prabu Belgeduel Beh. Lho banjur babagan kahanan praja Negara Indraprasta ingkang wis kabedhah miturut surasaning Nawala mau piye? Kok Prabu mangke riyen menawi kawontenan negari Ngamarta sampun kabedhah dening Nalindra ing Sanya Wibawa nggih sampun. Nyatanipun sampun kebedhah negari Ngamarta mriku sampun bedhah. Badhe dipun napakaken malih. Ngono, Kresna. Inggih.
Sakmenika kedadipun jagi kawontenanipun menika negari ingkang dereng siyos dipun bedah. Nek nembe ancasipun rak ming nembe arep mbedah negara Ndarawati menika dereng kelamaan. Yo. Oh yo. Yen mangkono pun Kakang mung kari manut apa kang dadi dawuh Yayi Prabu Ndarawati. Koko Prabu kula suwun ing sak mangke kula aturi nglemaken sangjaning para wadyabala saking negari Ndarawati dipun ketapaken sami gelar baris sampun ngantos wonten ing cicil lan sak mangke menawi estu nawala penantang perang ingkang dipun aturaken dening Prabu Bondan Sumirat duta saking Prabu Balgedwel Beh Nalindrengsa Nyawibawa sak mangke kula suwun wadyabala sakathahipun negari Ndarawati supados andhepani tuwin ngadepi dhumateng sakathing wadyabala saking negari Nyawibawa. Yo Kresna Kistake dawuh Yadi. Banjur mengko yen ana wadyabala sartane kabeh mengko padha ketemper yudane kepiye? Sampun was kematos mangke ingkang rayi Ndarawati piyambak ingkang badhe majeng wonten ing pabaratan. Walah jagat pangestu kala wayahipun jagat. Yo Kresna yen wis mangkono jumeplong atinipun Kakang. Ya senajan to iki ora suwe meneh bakal ana geger kahanan oning praja negara Ndarawati. Nanging pun Kakang ayem sartanipun Kakang ora duweni rasa wedi. Malah mengko yen ana Prabu Balgedwel Blenjeng maju pun Kakang dhewe ingkang ngadepi. Kresna, inggih Koko Prabu ngaturaken manut ingkang tanpa pindhan. Setyaki wonten dawuh. Kaya wis para jejibaning pasewakan marata diage ndak suwun Syadi Bubarna sangganing para kawula ingkang padha gantung sibu ingsun kundur kedaton. Nuwun ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan Koko Prabu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki kaya wis ora ana dawuh maneh. Tambak yuda purna katining mananggilan arsa sang nata kundrang kedaton seluk saking Damarjana kinabut gamparan gading kadharaken sangjaning peremban Sedi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil upacane keprabon kawitan saking Mandara tindaknya sang Sira Naranata lamun kacandra yayah Jawata kairing widodara widodari. Jaya